Kala pawula matur nuwun dumateng ingkang kagungan dalem Bapak Kasmuri sak keluarga, kula sakanca nyuwun pangapunten awit awal dumasih akhir menika anggenipun pawula masukata penghibur keluarga panjenengan kirang toto kirang wujudono astaga pawula nyuwun pangapunten saking kawula sak rombongan mbok pilih anggen kawula marak sebo kathah akiranganipun kathah kelepatanipun astutu kula nyuwun ngapunten saking kawula akhiron salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng anggota sedaya kemawon kawula mboten saged wangsal wangsul ngambali dumateng panjenengan ngaturi panjenengan nyenjang dalu malam Sabtu kawula aturi makempal wonten ing dalemipun Bapak Ketua. Monggo matur nuwun.